Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ballaghana Ramadan wa katabana mimman shomahu wa qomahu hatta nahza bil ghufran. Wa ballaghana Syawwala wa ja'alana minal a'idina wal faizina wal maqbulin. Wa kulla amin wa antum bi khair. Wa salatu wa salamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa uswatina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syarah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratan muhtaramin, dumateng para alim, para ulama ingkang tansah kawula bekteni, dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, sedaya kemawon ingkang tansah kawula tenggo-tenggo pangestu barokah doaipun, utaminipun Bapak Nur Rahim minangka nazir musala baitus syafa'ah yang saya itu kula hormati. Dumateng para bapak, para ibu, para sedherek sedaya hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin, wonten ing malam Ahad dalu punika kita sakit pepanggian malih saperlu milai malih pengawasan kang salulas dinten wonten ing musola Baitus Syafa'ah kanthi rahmat taufiq hidayahipun kula lan panjenengan sedaya kanthi niat ingkang sae milai griya ngantos dumugi musala Baitus Syafa'ah menika mugi saestu milai niat medal saking griya ngantos sak rampunge pengaosan samangke dipun dadosaken amal soleh panjenengan sedaya ingkang samangke saged nuwuhaken ilmu ingkang manfaat ingkang saged kita gondeli benjing wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Shalawatullah ma'asalami mugi katur dumateng panutan kita, bendoro kita, gusti kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Mugi kanthi angin kita saestu mahabbah dhateng ngersanipun Rasulullah, angin kita buktekaken manut dumateng sunnah-sunnahipun sak mampu kita. Sedaya menika keranten ittiba nderek dhateng Kanjeng Nabi. Kita sedaya mugi saestu dipun dadosaken kawulanipun
umatipun ingkang pikantuk syafa'atul uzma, syafa'at minjing wonten ing yaumil mahsyar, yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak, para sedaya hadirin wal hadirat rahimakumullah, langkung remiyin kawula badhe ngaturaken ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin kulla 'amin wa antum bi khairin wa salamati wa sa'adati wa yusri wa yusrin. Mugi-mugi kita sedaya sabadanipun mindahi Ramadan, sabadanipun mindahi poso wonten ing wulan Ramadan, ngadepi wulan Sawal, kita sedaya saestu dipendadosaken kawulanipun Allah ingkang kalebet kawula ingkang bejo, kawula ingkang wangsul malih dhateng kesucian putih lirikatio kertas dereng wonten surane, lan mugi sedaya amal kula lan panjenengan, amal kesaenanan kesaenan kula lan panjenengan rupi napa kemawon selama wulan Ramadan ngantos dinten menika saestu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan, keselamatan, dipun paringi rahmat taufik hidayahipun Allah ngantos menangi wulan Sawal malih, ngaten nggih. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu, para sedherek-sedherek rahimakumullah, kawula niki ngepasi Sawal, tesih mambu Sawal lah ya. Dan jen tesih wulan Sawal kok. Anggen kawula selama muamalah dateng panjenengan, anggen kawula ngaos tawa kepethuk biasane seorang laroi menebak montor yang kaya sepaneng. Duka kesalahan napa kemawon saking kawula, kawula nyuwun agunging samudra pangaksami. Purun nggih, Bu. Purun nggih, Pak. Nggih, kosa wangsulipun panjenengan sedaya mboten usah tekan ten dalem kula, gubuk kula niku kula sampun paring pengampunten. Wondene kok nganti tekan gubuk kula tiyang sepuh Mbah Sukur, Mbah Kasmudi lan sanes-sanesipun. Saestu mugi menika dados amal panjenengan minangka netepi dawuhipun Kanjeng Nabi, man habba ayyub sato fi rizqih wa yum sya'a fi asarihi fal yasil rahimah. Sapa wonge kok seneng dijembarno babakan rezekine, dipanjangno umure, mongko becik nglakonana silatur rahim. Mugi ingkang sampun kraya-raya tekan dalem kula niku kanthi dasar menika, mugi dipun paringi jembar rezekine sarana barokah, mugi dipun paringi panjang umure, sarana sehat wal afiyah, saged ibadah taat dhateng Allah taala. Amin Allahumma amin. Cerita sithik. Purun tak critani mboten, Bu. Daripada jenengan golek cerita dok Google,
tak ceritani ya, ya. Hadise Kanjeng Nabi niku buktekno nyacake silaturahim niku jembar rezekine dawakno umure. Zaman biyen niku wonten cerita Nabi Dawud niku diparingi kabar malaikat Izrail. Sinten malaikat Izrail niku? Tukang jabuti nyawa. Diparingi kabar Dawud cah lanang kae iku kurang 6 dina iku mati. Tak jabut nyawane. Ribon mau kabari bakale wong lanang iki mau fulan iki mau dijabut nyawane kurang 6 dina engkas. Kurang seminggu malah kira. Seminggu kurang. Dinteni Nabi Dawud. Loh, tek mbah blas. Nganti sesasi Nabi Dawud iki malaikat Israel iki ngapusi ora. Lah ngandani nek muni 6 dina teh malah iki nganti sesasi. Dinteni neh 2 sasi, 3 sasi. Durung mati. Loh, nganti 6 sasi bareng durung mati. Lah iki piye? Malaikat Israel iku jare malaikat iku ora ngapusi. Teh iki malah ngapusi. Ra ngoten nggih Nabi Dawud ya. Cara jenengane salah ngene. Yo utangmu tak sauri seminggu kas. Wah, temenan biar parep temenan lah mboten niku. Ora usah renggonku engko tak bel. Ginteni munjul 15 dina ora ana kabare. Gerah uyang ta mboten? Yo. Bu. Ah turu kabeh. Kabeh. Diceritani kok mah ngantuk. Apa kenaan ceritane ngono? Kaya dilelo-lelo. Ngantuk lah wis ning kene kok. Engko entuk berkat padha. Apa maneh kok nganti mbablas sesasi utange tek durung wonge tek durung ngebel-ngebel mesti jenengan rak percaya. Lah niki Nabi Dawud ngono. Iki malaikat Israel genah apa ora? Dinteni neh nganti setahun, 2 tahun lho. Kok malah tambah dawa rak betah akhirnya ditakoni. Israel kowe rak kondo si fulan mung lanang kae iku rak bakale mati 6 dina iki sih. Lah iki wis kliwat setahun, 2 tahun nanti 6 tahun punjul dek ijeh urip bae. Lah piye malaikat Israel jawab e ngene Dawud. Wong lanang iki mau mergo bersowan karo kowe terus dhe'e iki mau silaturahim nyambung kerabate sing wis pedhot. Akhire umure sing kerek 6 dina didawakno nganti 20 tahun. Oh, 6 dina kok nganti 20 tahun. Jenengan ngeten iki kira-kira mbantah ta mboten? Ngacak mbantah ta? Jare umur wis ditentuno apa ngono ya? Jare umur wis ditentuno, kira. Tek iso diudat odot niku. Iso malah modot nih, iso malah cekak karepe piye ini. Mboten bantah ngoten, nek ora bantah ora tak jawab iki. Takon aja.
mestine ra ngoten nggih. Jare umur likulli syai'in ajal. Saben-saben perkara iku ana mangsane. Wis ditentuno ndek lauhil mahfud ketentuane. Lagi ne te iso malah mundur ngene iku mau. Nganti 20 tahun malah. Allah Subhanahu wa taala dawuh. Yamkhullahu ma yasha'u wa yusbit. Yamkhu nglebur mbusek. Nyetip sapa Allahu Allah ma ing apa-apa wae. Yasha'u kang ngersakake sapa Allah ing mbusek. Gusti Allah niku sak kersane. Sing asale ketentuane iki umur swidak ndalah dadi 80 mergo nyambung sanak, sanak raket. Iku ya sak kersane Gusti Allah disetip pun ora oleh. Wong sing paring umur niku ya Gusti Allah. Oleh ta ora? Jenengan protes. Wong sing paring Gusti Allah. Nah, wa yusbit lan netepake sapa Allah ing perkara dibusek terus diganti 80 taun. Lah muga-muga sing dol ahli silaturahim niki rezeki sing wis ditentukno niku ditambahi dijembarno ya umur sing wis ditentukno iso dipanjang-panjangno. Lho ngoten. Ora apa-apa, ampun bingung. Ngoten nggih. Sabadane kula njenengan niki nglampahi siam, kula yakin siame njenengan posone do gul lah. Gul nggih. Ora gul mangke. Mangke Liga Champion nak. Icah nom-nom reti ini Liga Champion final. Sing seneng bal sapa? Enten sing seneng bal-balan nih. Nah, ten wetan mriku mangke enten proyektore malah. Final Liga Champion Man City karo karo napa Kak Topik? Kak Topik nak seneng karo Chelsea. Nah. Balik niki wau. Kula yakin Ramadhane jenengan posiame dogul. Tigang dasa dinten. Senajan nggih mungkin wonten sing kirang. Angger rumangsa kurang mangke nggih ditambahi dhewe dikondo. Ramadan tigang dasa dinten jenengan lampahi sampun. Mesti nek jenengan lampahi Ramadan angger sing sae ora kaya dawuh Kanjeng Nabi kamin shaimin laisa min syami illal juk wal atas. Akeh wong kang poso tapi di era untuk apa-apa sangka posone entuke cuma ngeleh karo ngorong. Sebab apa? Sebab dia ngelakoni dosa perkara lima pun kula jelas noriyin bolak-balik termasuk goro sumpah palsu ngibah adu-adu namimah. Angger ora nglakoni iku insyaallah posone dadi. Berarti kapan dadi? Pengapura. Mergo Ramadan awal niku minangka rahmah, sing kedua sepuluh sing kedua niku pengapura, sing terakhir baro aminan nah, bebas sangka neraka. Kula yakin kula jenengan angger gul mesti dosane
di ngapura man soma wa qoma ramadan iman wa tisaben ngufirallahu ma taqaddama min dambih tawa wenten suci riwayat man soma wa qoma ramadan kharaja min dzunubihi kaya ma waladathu ummuh. Sapa wonge poso lan gelem ibadah bengi wulan ramadan wong iki mau metu sangga dosane, tegese dosane di ngapura wong iki mau kaya lagi lahir sangga guwa garbane ibune. Nah kula jenengan niki nggih resik malih, mbun resik malih kados kertas putih. Nek mbun ngoten kula jenengan ngadepi riyo istilahe Idul Fitri. Dewingi pun Idul Fitri kira. Panganan ini saya kata bu. Teseh. Ini kulo teh telas bulan bali ini. Tak ten gini jenengan ge. Ge. Yen warung ngono nih. Jenengan sampun netepi dawuhipun Kanjeng Nabi, dawuhipun Allah sampun. Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Malam riyaya mriki takbiran sewengi mupot. Nggih ra? Rame malah tekotean. Niku pun pas jane sunai niku malah ora dogon musola tok, dogon pasar, do dalan, do omah. Nah saiki ora ono ning dalan ora perkara ono pandemi ya. Nek sunai jane ngonten ning dalan, ning omah bahkan. Orang kudu omah tok manazil dinding gon niku sunnah kon ngekeh no takbir ten mriki mun pas baitus syafaah sewengi kebak wong tak takbiran yo ana sing ora takbiran dolanan bongo jagung yo lumrah to ngedher ngono ora wong takbir ora usah dibahas ngoten niku nggih ra engko yo gentenan. Ya ana sing turu ya lumrah. Karepe kok kon pati. Mboten napa-napa. Kumpul bareng apik kok dadi apik. Gak mungkin to jarak jagung bloko. Mesti sithik-sithik engko ijeh takbir. Ora usah dibahas ngoten niku. Sing penting kumpul nduk kon tempat apik, halaqah sing sae. Tunggale kumpul ning halaqah pengajian ngene iki mau. Sing tak takoni ya ana sing turu muni ngantuk ngene ya mau mula tetep entuk dongane malaikat mulai jangkah teko ngomah niku lho sak jangkane wis entuk ganjaran ngibadah setahun. Sing paling adoh sinten iki kok jangkane saya kata nih Kang Toyo ranjang kah ngitungnya piye ora usah mbok pikir kok mikir nek numpak montor nungan piye hal ganjaran ngono ora usah mbok pikir piye yo ngene kudungan tok piro yo kok repot men terserah Gusti Allah balik ring niati kok kangelan ngitung tak botah nggih. Jadi dengan tekan begini niku mun alhamdulillah saya estu silaturahim ngaji ijeh ndongakno wong mati mangke tahlil temenan. Jadi dengan rak ketok ra nek dikepung malaikat. Majelis zikir niku, majelis pengajian. Lah apa mau ketok jenengan ya malah bali. Ngaten sampun to takbir bar ngono yo
selamatan iso salat id. Salat id riyen napa madariyen? Zakat fitrah nek bengine malam bengine malam Idul Fitri zakat fitrah niki wajib. Mun dilambai kira pun berarti posone jenengan ora kaya dilah cendelan. Ora ganti gantungno antarane langit karo bumi wis dilaporno dhateng Gusti Allah. Wis. Terus do slametan, mangane mesti enak. Kira enak. Mosok slametan kok angger nganggo tempong. Rak macem setahun pisan bodho. Malah Pak Rebu niki bakar iwak nila malah. Anggira anggi dienak-enak no lapo rak dienak-enak no setahun pisan dienak-enak no tujuan syukur dateng Gusti Allah dikei kenikmatan sing agung mbok muni sambat-sambat to kenteng sepi wis ra ono sing muni roma apa bodo rak nyekel duit orang ngandel aku. Bener darah sih nangke senajan dan jobo ngomong bu kendeng sepi nih kendeng urung payu tapi orang ngandel nih orang nyekel duit mau mulai gelo ijeh tumpuan dong isor kasur pirang-pirang nih orang ngandel jenengan dan omah sebelah mriku sing madep ngetan kidul lu musola nih gitu. Amin. Leduk kok sinten kok niku. Mangke kula tak mampir nggih, Pak. Mesti gadah arta dadi niat syukur ngepenakno bungahno keluarga anak iku ganjarane mboten saged dipun itung. Bahkan ten hadis dipun jelasaken dawu nggih ten Usfuriyah niku kitab Usfuriyah akeh dosa sing dilebur perkara sing ora dingerteni contoh sing ora dingerteni anake jenengan niku mangke mulih mbok gawe dipapak mbok tukokno ge apa ngono bungai anak iki iso nglebur dosane jenengan sing ora iso dilebur karo perkara liya. Isane dilebur karo niku wae. Jenengan mboten nyadari. Dadi bungai bocah anak iki mau iso nglebur dosa sing ora iso dilebur karo perkara liya. Lho ngaten. Dan Usfuriyah dipun jelasaken. Mboten jenengan nyadari wis bungahno anak isih dilebur dosane. Oh. Dek wingi mpun wis dimasakno. Mesti nyandangi bojo karo anak. Bu jenengan disandangi bapake napa sandangan dhewe? Sandeng piyambak tumbas piyambak nggih wong matur niku ora ana sing tumbasno nggih ra mak tumbas piyambak mboten napa-napa wong gandah saged tumbas piyambak nek mboten saged kudu ana sing tumbasno niku jenengan niku lho ampun nyelewah tekan dindi putrane ta wong tuane wis ra iso sing tumbasna putrane nggih saiki nek wong wedok malah ra ngenteni bodho kok kadang wong lanang iku wis ra mikir sandangan anyar kadang isin malah sakjane ora ngono nek setahun sepisan iki kanggo nglahirna syukure ra apa-apa ngoten niku. Wong wedok iku anggere ana apik tuku, ana apik tuku. Nggih, kula kadang nanuwe bingung kok. Ra reti tukune roh-roh dienggo ngono terus.
ora rumangsa aku nukokno kok iso gantine anyar. Jenengan ya ngono, Bu. Iya. Nggih. Ra apa-apa. Hukume mubah kok. Nek diniati apik ya dadine apik. Niate niat sing sae. Nek nganggo sandangan anyar ya donga. Bu, Pak, nek nganggo sandangan anyar ya donga. Oh, nggih minimal bismillahirrahmanirrahim. Apik nggih minimal bismillah. Lah dongane apa lan kira, Bu? Nering pasar jenengan nyambut gawe ya niat nyambut gawe ra, Bu. Kok iso? Ring pasar ya niat nyambut gawe. Nek nyambut nggo nyambut gawe ning ngutil ya aja. Kurang nyambut gawe niku. Nggih, ampun. Niku wau sampun tekbiran. Terus zakat fitrah. Yo napa niku wau malih? Mangan enak, nyandangi yo anyar ape-ape. Terus silatur rahim. Dongapura ngapuranan antarane bojo wedok karo bojo lanang. Kula niki sing tak bahas sing gadah nggih. Sing gadah, sing boten gadah ya ora usah meri maksudnya ngoten. Secara umum niki. Bojo wedok karo bojo lanang njaluk ngapura selamat nek ngladi ngladeni khidmah dhateng bojone nek ora ana pasé mbah omongan, mbah masakan, mbah napa kemawon niku supaya di ngapura. Bojo lanang ya ngono njaluk ngapura. Ring bojone aja dongen wong lanang mau njaluk ngapura menangan. Ampun. Terus anak karo wong tuwa. Anak karo wong tuwa. Sampun nggih. Kedai sampun, ora usah nunggu bodo malah kudune. Nek mboten kok kebangeten. Ngira. Nek ora ya kebangeten ngoten lho. Wajibe anak niku bekti dhateng wong tuwa. Umpama wong tuwa kok nganti ora ngapiki anak, nganti lho umpama nggih. Iku wong tuwa ora apa-apa. Nek anak kok nganti ora ngapiki wong tuwa, per orang nggih. Wajibe niki. Ora usah merekno karo dulur. Pak, Bu, dulure akeh lah. Lah kae kang kowe ora tau anu, ora usah ngono. Mumpung ijane wong tuwa, birrul walidin niku dicekeli temenan. Ora usah ngenteni terus no meri karo adine karo kangane utawa karo dulure. Kewajibane perorangan. Nggih, wajib birrul walidin niku. Mangke sing kepenak iku kepenak dhewe. Nah, ngoten. Nek kepenak sing lakoni dhewe. Ngoten eling-eling niki. Dieling-eling. Nah. Terus antarane tangga karo dulur karo dulur. Antarane tangga karo tangga. Termasuk kula panjenengan niki mangke enten musabaha Pak Rahim. Nggih. Oh nggih. Mangke dipun wontenaken musabaha. Senajan mau wis salaman kira Pak. Sapa ngerti ati niki wau ndirasa krentek sing ra kepenak.
Muga-muga nggone musabahah rontok maneh dosane, ya. Amin. Nek pun ngapura ngapuronan niku hakullah sing jenengan lampahi minangka poso, salat, netepi dawuhe Gusti Allah, ngedohi larangane sing diarani takwa, mun jenengan lampahi insyaallah jenengan sampun gugur kewajibane dhateng Gusti Allah. Lah nek mpun ngapura-ngapuronan hakul adami mpun diselesekno, berarti kula jenengan niki mpun suci malih, berarti putih malih. Lah putih malih niki lo monggo kita jaga nganti akhir hayat. Yo pomo kecorek, kecorek nggih. Aja nganti dicorek. Nek kecorek iku ora njarak kepleset. Niku ora njarak kepleset nggih. Lah nek wis reti nggon lunyu iku mau malah nggih selera slintrinan niku anjenenge pleset. Kecorek karo nyorek, dicorek niku beda. Boh, kene berusaha apik, kok kenyataane temi bodho gendoso iku jengene kecorek. Niki mugi-mugi kula panjenengan saged jagi, saged jagi malih kesucian menika nganti akhir hayat. Liyana corek-corekane lah kecorek sithik-sithik mboten napa-napa, wong jengene menungso. Jengene menungso, gawen menungso iku ancen ditetepi ngono. Ana lali, ana luput. Mergo menungso iku digaweni sing jengene nafsu. Nek jenengan niki mau digawani nafsu ya digawani akal. Kok angger digawani akal tok? Jenengan niki ya malah dadi malaikat. Nggih ra? Wong ra nduwe nafsu. Kae nek pas bar traweh nek malaikat kok piye? Kawulane Allah warna-warna rupane, warna-warna gawene, warna-warna ngibadai, tanpa syahwat, tanpa nafsu, ora bapa, ora ibu, ora lanang, ora wadon, ora dahar, ora nginum, jisime jisim alus, bangsa luhur to bangsa nur. Ono malaikat iki iso mimbo-mimbo, lanang ya iso, wedok ya iso. Nek kula jenengan ora digawani akal, digawani akal tok, ora digawani nafsu, iku ora diperintah salat poso, ora kena taklif. Berhubung kula jenengan iki digawani akal, ya ana nafsune, mongko ana jenenge khitabullah, taklif iki mau. Tuntutan sangga Gusti Allah ya dikon poso, ya dikon salat, ya dikon lakoni sing apik apik niku. Nek jenengan niki mau kok ora digawani akal, jenengan ya uda-uda nurut dalan, mangan turu nguyuh ngising don dindinggon padha karo kewan. Lha iku ancen makhluke Gusti Allah sing ngene iku kewan.
jenengan rupa manusa lah nek kepengin emoh salat emoh poso cukup jenengan ora duweni akal ngono ae. Gelem Bu alias edan tok iku wis ra ana tuntutan so ame ra poso ame ra salat ame ra apa-apa lah. Berhubung duweni akal waras, duweni napa nafsu, iki ana tuntutan iki wae. Nek kepengin bebas sangka iku mau ya dadi ya watu kayu jamadat. Kuwi makhluke Gusti Allah ngoten. Ana sing dikeki akal, ra dikeki nafsu malaikat. Dikeki nafsu, dikeki akal rupane manusa. Ana sing bangsa nabatat angger dikeki urip tok, tukul urip. Ira kayu wit-witan niku. Lah segala wit-witan niku urip. Tapi ora iso diakal to. Merambat yo sak senenge. Ngurang duwe akal. Lho ngaten. Ana sing digawe didadekno rupa jamadat barang atos iku wah watu. Tapi nggih enten sing ngarani watu iku urip nggih. Waktu iso urip. Watu mati ana watu urip. Nggih, watu sing pun watu mati. Dumateng para bapak, para sedaya, inti saking dawuh ngarep nganti mburi menika. Tiang gesang niku patokane apik, nggih. Tiang gesang niku nek kepengin kepenak sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Urip ning donya kepenak, urip ning akhirat kepenak, patokane gawe laku sing apik. Nglakonana sing apik. Apik sing piye? Apik aja mungguh mungguh awake, tapi apik mungguh aturan agama. Coba jenengan iki hubungan karo Gusti Allah. Sholat ya sing apik netepi syarat rukune. Sing bener ngilmune. Bisane ngerti ngaji. Hubungan sebagai makhluk individu niki antarane kawula karo Gusti Allah. Sing sopan. Nek ngibadah aja cocok klino ngibadah nggak gampang. Sholat anggir nganggo. Nyuwun sewu nggih niki. Nganggo kaos cekak. Apa rasa? Sah. Tapi sing macem. Kaos oblong ngono iku. Ya sah. Kula mboten ngandakno mboten sah nggih. Mboten ngandakno niku. Tapi niku kirang macem. Kurang apik mungguh ning ngersane Gusti Allah. Terus iki hubungan individu karo Gusti Allah. Sebagai makhluk sosial sing bermasyarakat, hubungan karo bolo ya sing apik. Hubungan karo wong tuwa ya sing apik. Nisbat wong tuwa iku welas dateng sing cilik, sing umure sak ngisore. Lah sing cilik umur sak ngisore hormat karo sing tuwa. Man la yarham la yurham dawuhipun Kanjeng Nabi. Sapa sing ora welas, ora duweni rasa sakake, rasa welas ya ora bakal diwelasi, ora bakal diasi. Coba jenengan mesti dititeni. Alah wong iku lho. Mbok kowe nyake nangis-nangis ngono ora bakal dikeki. Leres ta mboten? Mesti mbok dititeni. Berarti ndek ketika kondisi
posisine ndek iki mau agek ora agek susah, wong ya cukup ngerti disakeni mboten ra. Leres ta mboten? Istilah wong Jawa hukum karma niku wonten, tapi cara arepe ya ana hadise malam yurham sapa wonge ora welas ya ora diwelasi. Hubungan karo wong tuwa ya kudu sing apik, karo dulur ya sing apik. Aja cocok nyacat, aja cocok natoni. Lho ngoten. Dene wong hubungan niki nek digebyarno cara napa nggih? Kumpul biasa nggih, hubungan nyambut gawe, hubungan antarane kuli karo bose, niki kadang kan cok metune tukaran nggih. Niku ora biasa nggih. Nek ditembungno sih anggar ngono sing apik, tapi ketika ndogon kenyataane dilampahi iku angile mboten kantenan, mergo wong iku ora padha. Leres lah mboten sih? Mergo wong ora padha. Tapi ketika terjadi ngono barbar aja nganti dipati-pati. Wes jaluk ngapura, wes ngono ku cukup. Dene ana gesekan niku wes lumrah, terus barbar. Apa maneh nek nganti dulur, apa maneh nganti wong tuwa karo anak. Dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang terakhir niki. Dawuhipun Kanjeng Nabi ngaten. Inna a'mala bani Adam sakpentene saktemene kabeh ngamale ibni Adam iku tu'radu. Iku diaturno dhateng Gusti Allah. Lailata khamis ing dalem kullah khamis ing dalem saben-saben dina Kamis. Wa lailata jumuah lan ing dalem saben-saben wengine dina Jumat. Ngamale kula jenengan niki saben dina Kamis malam Jumat niki diaturno dhateng Gusti Allah. La yuqbalu qati'u rahimin amalu qati'i rahim. Ora bakal diterima ngamale wong sing medhot sanak raket. Medhot kanca karo kanca, aku mau ke kancan wis. Medhot dulur karo dulur, medhot anak karo wong tuwa. Dawuh Kanjeng Nabi mesti bener ta mboten? Jenengan titeni inna a'mala ibni Adam tu'radu kulla khamis wa lailata jum'ah la yuqbalu amalu qati'i rahim. Ngamale anak Adam iki diaturno dhateng Gusti Allah saben-saben dina Kamis karo malam Jum'ah. Ora bakal diterima ngamale wong sing medhot sana. Lah mulai niki ampun ngoten. Wis laku apik. Mesti diparingi keuripan sing apik. Allah sampun jelasaken, sampun dawuhaken man 'amila sholiham min dzakari wa unsa wa huwa mu'min falanuh yiyannahu hayatan thayyibah. Sapa wonge kok gelem nglakoni apik tur iman ngandel percaya mongko mesti bener-bener tak kei urip sing apik hayatan thayyibah. Yang mesti nih janjine Gusti Allah nih. Coba jenengan buktekna mangke wis ta. Wong nek congkrah iku wis ra enak, ngono ae intine. Leres nggih. Ameh kerepotan ameh njaluk tulung ya wis ra iso. Wis intine ngoten. Mula urip ning donya sing sisa umur karep sepiro ta paring. Niki ayo dosae durukun antar warga, antar jami'ah napa kaum musala, terutama sing caket niki musala Baitus Syafa'ah sing nyoba nggih. Kesalahan utawa
nopo rasa sing ra kepenak sing wingi-wingi pun ditutup. Balik ilingo sing ngadep, sing diadep niki mawon. Umur karek sedilo, intine ngoten nggih. Mekaten, lho aja insyaallah bareng apik kok iso. Sumangga saderengipun kita tanil riyin. Pak Kusmanto wonten, Pak? Monggo Pak Kusmanto njenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa muhibbihi wa ahli baitihi ajma'in. Sya'ulillahi lana wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. شهوة لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا ومشايخنا ومشايخ ومشايخنا ولمعلمينا ولأساتذتنا وذوي الحقوق علينا ونخص خصوصا هدية لجميع أرواح أهل قبور من أنفقوا ووقفوا وعمروا وجاهدوا في مصلى بيت الشفاعة بأموالهم وأنفسهم. شهود الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل
أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم لي ولهم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم أكثروا من قول لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم كلمة حق نحيا ونموت ونبعث بهما إن شاء الله تعالى من الآمنين. اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد النبي العمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين، هدية إلى أرواحهم شؤون الله لنا ولهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad. Sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa sadatina ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dina salawatil masallina alaih ta'unaka Allahumma kama amartana fastajib lana kama wa'atana ya khayu ya qayyum ya badi'a samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana abwaba fadlika wa ansyurah alaina khazaina rahmatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham faqrana wa jibr kasaratina wa ja'al dhufaka fi umurina wa ja'al al-sinatana lisana sidin wa ja'alha makhalan al-khitabana taqibi wa sawabil amal bisinnati wal kitab. Allahumma dhakirna idha nasina wa yaqidna idha ghafirna wa ghafirlana idha ya'asayna wa qabalna idha ata'na wa rahamna innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma nawwir bi kitabika absurana wa atinaq bihi al-sinatana wa faraj bihi kurubana wa syrah bihi sudurana wa yassir bihi umurana wa istamil bihi abdanana ya qadhi al-hajat. Akrimna bi'inwa'il al-khairat fa'innahu la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma tanqabbal wa asil balak misna sababi maqra'nahu wa nuri ma talawunahu hadiyata minna wa wasilata wa rahmatan nazilata wa barakatan shamila wa sadaqatan tanqabbalah nuqaddimu dhalika wa nahdihi la hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi ajma'in وإلى جميع أرواح هؤلاء الميتين المذكورين السابقين خصوصا جميع أرواح من قد ذكرت أسماؤهم وأسماؤنا جميع أرواح من قد ذكرت أرواحهم وأرواحهن من جهة آبائهم ومن ذكورهم وإناثهم ومن جهة آبائهم وأمهاتهم وأسرهم وفرهم من علويهم سفروا خصوصا جميع أرواح من وقف جميع أرواح من جميع أرواح من وقفوا لإقامة المصلى بيت الشفاعة ومن تصدقوا فيه ومن عمروه من ذكورهم وإناثهم. اللهم يا الله اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم وأكرم نزلهم وواسع مدخلهم. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والبركة والكرامة والنعمة والشفاعة عليهم واجعلهم من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل قبورهم روضة مريض الجنة من النور وريحان ونتجعلها خبرة من نفر النيران. اللهم سددنا بالإيمان وفتح لنا في حياتنا وعند وفاتنا وبعد مماتنا واختم لنا آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقولنا إله إلا الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين. إلى أرواحهم غفر الله لهم الفاتحة.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shalatul mustaqim. Shalatul ladzina an'amta 'alaihim wa rahmatullahi alaihim. Maka den anggen kawula matur wonten ing dalu punika sampun mesti kathah kesalahanipun pramila saking kawula nyuwun ageng ing pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Hadana wa iyyakum ila thoriqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad.